melayu-melayu. Iku apa namanya Pak Lurah, ana acara tak siten nggo opo ngono? Hah? Tak siten. Apa kuwi? Ayo mangkane ayo melu nduk Pak Lurah. Aku melu ya. Yo. Apa tuh mulai main jalan? Karena ketabrak tuh piye? Kemana, Pak? Pak, Dari ini apa kok mulai melaju nih? apa ini ten daleme Pak Lurah, apa ini tak siten? Nggih, Sinten ngono-ngono ora ro. ya, tapi Mboten nggih, mboten ngerti, Pak. Ya wis ana yang melu kae, kok tak jelasono Mas kowe. atau enggak? Ayo gini, lungguh gini. Kowe tak apa to tidak sinten iki? Nggih, proses niku pripun, Pak, saking awal? Wes. Ini tak jelasno. Jadi Tetek siten yaiku prosesi adat tradisional saka lemah Jawa kang biasane diselenggarakake marang bocah kang pertama kali langkahake sikile ing lemah. Tetek duweni arti mudhun lan siten duweni arti lemah. Biasane upacara tetek siten iki dilakokake kanthi bocah ingkang duweni umur 7 utawa 8 sasi. Tetek siten duweni pratana cara utawa tata cara ingkang untuk sing pertama yaiku mbasuh sikil. Ing proses iki wong tuwa mbasuh sikil anake sadurunge nempak ing lemah. Proses iki duweni makna minangka pas anak mulai nempak ing lemah, dene ugi mulai nempak kauripan sing perlu dilakoni kanthi ati sing resik. Keloro yaiku nitip pitung jadah. Ing proses iki anak sedulur gawe nglakoni nduri jadah utawa kuwi saka braketan sing ana pitung warna lan duweni makna dhewe. Abang duweni arti kewanian, kuning yaiku kekuatan lahir lan batin, putih yaiku kesucian, abang nom yaiku tresna lan ngrasake karo keluarga, kanca-kanca lan liyane, biru yaiku jiwa sing tenang, ijo yaiku kesuburan lingkungan lan ungu yaiku puncak lan sempurna. Kenapa ana pitung warna? Amarga pitung duweni arti mugi-mugi anak diwenehi pitulungan saking Maha Kuasa ing proses ngatasi masalah urip. Sing telu yaiku nyembah untuk saka tebu ulung. Proses iki anak jauh tuane gawe nyembah pitung manjan untuk sing digawe saka tebu. Amarga tebu asale saka tembung nganteping kalbu sing duweni makna tegas sing kuat lan percaya diri. Proses iki nggambarake yen bayi bakal ngadu perjalanan urip saka bayi sampai sukses. Proses iki anak didampingi wong tuwa nggambarake dukungan saking keluarga. Sing kepapat yaiku kurungan. Ing proses iki anak dilebokno ing kurungan pitik. Barang sing ana ing jero kurungan yaiku nggambarake profesi sing pengen dilakoni nalika wis gedhe. Selanjutnya yaiku ngadusi anak. Ing prosesi iki wong tuwa ngadusi anak gawe banyu sing wis diwenehi kembang. Proses iki nduweni makna supaya anak bisa ngegulake keluargane lan awake dhewe. Prosesi sing terakhir yaiku nyebar udik-udik. Ing proses iki udik-udik disebarno ning bocah-bocah lan wong tuwa sing ana ing acara kasebut. Harapane yaiku nalika anak diwenehi rezeki sing cukup, iso andum rezekine marang wong sing ora mampu utawa fakir miskin. Ing jaman biyen tetek siten dilaksanakake ing wayah isuk lan ing pelataran omah. Tetek siten nggunakake sajen utawa sesembahan sing nggambarno donga marang Gusti Pangeran kanggo nyuwun berkah saka Gusti Pangeran, saka leluhur lan diadono saka perilaku kang ala. Tetek siten uga nglibatno masyarakat lan sesepuh kanggo ndongakno anak supaya dadi pribadi kang becik. Beda karo jaman biyen. Jaman saiki saben daerah duweni tata cara dhewe-dhewe anggone nindakake upacara tedak siten. Nanging tedak siten saiki kurang dikenal amarga perkembangan jaman. Dadi para nom-noman jaman saiki rumangsa asing karo upacara iki. Akeh-akehe sing nindakake upacara tedak siten cuman wong kang isih ngugemi adatipun. Jadi wis ngerti to saiki tetek siten niku apa? Nggih, Pak. Nggih ngoten tak kula pamit rumiyin. Nggih. Matur nuwun nggih. Hati-hati lu ya, aja mayu-mayu kayak mau. Iya, Nggih, Pak. ambil ngentak. Nggih, Rumah Pak. sakit ya, tak ombok Pak.